Mas Bagong enggak bisa. Ayo. Ya, alhamdulillah ya wis. Alhamdulillah. Kowe ulang tahun nopo? Oh, lairmu kowe ora cetha kok. Ya. Nggih. Mas Petruk mriki mawon ngancani Pak Bupati. Wingi tak kei hadiah mobil listrik anyar Gres sing ulang tahunnya tanggal 30 Februari. Mboten enten niku. Napa nggih enten tepat 30 Februari? Kae tanggalan dhewe. Napa nggih enten Ulang tahunku par tak undur gen 30 Februari. Tak goleki kok. Mboten enten delalah. Ora eneng. Berarti ngandang Haji Yai. Nek tanggal 29 eneng. Enten. Kowe ngati-ati. Tanggal 29 Februari ki eneng. Tapi 5 tahun sekali. 4 tahun. Oh, 4 tahun sekali. Kowe omahe Cemetu Gunjumantono. Aku guyon tak kei 5 juta sing ulang tahun 29 Februari eneng tenan ya. Padahal 5 juta, Pak. Iya. Rumah saku reneng deh. Wah, aku teko omah senep nyang weteng. Wah, ngeblong, Pak. Aduh. Dino iki renek tanggal iki renek tanggal iki aneh. 29 Februari, 4 juta. Wong nggawa KTP. Nggih, Pak. Aduh. Wah. Aneng dadak aku. Ayo. Caping gunung. Oke sih ngancani Pak Bupati, oke sih ayo. Ayo, ngono. Karo Mas Bagong karo Mas Petruk. Selamat ulang tahun nggih, Mas Petruk nggih. Nggih, Mas Sahyo. Panjang umur. Amin. Sehat. Alhamdulillah. Sugeng dalu Bapak. Nggih, dalu. Pak Bupati. Piye? Bendara kula niku, nggih. Ya. Nek badhe paring napa-napa liwat niku, Pak. Nggih. Terlalu ketat deh. Anu Pak sakniki usume Piyai Kakung niku wedi kalih sing wedok, Pak. Sebab apa? Lah mengko nggih duit pun cekel wong wedok niku saya sopan niku. Wong wedok niku kados pentil lho, Pak. Iso mlebu angel metune kok. Ya aja kabeh. Nggih. Aja kabeh dititipke garwane. Mula kudu gadah dit lanang nggih, Pak. Ya. Lah kula nyimpen dit lanang pisan men konangan niku, Pak. Ning ndi to kowe? Kula sempete nggen peci sireng ngeten iki. Oh, Kados iya. bapak niku. Lah delalah pas maghrib Pak salat jamaah. Kula imam bojo kula makmum. Pecise kula nggo. Lah pas rukuk ngeten iki duwite niku jeblok. Ya. Lah bojo kula niku ya biajiret. Lah kok Bojo bajiret lho. lah sujud iki mbrangkang maju Pak mendet ato niku. Akhire padu royokan duit salate batal, Pak. Lah terus anak kula ngeten, bapak ngalah dite ben go ibu. Lah kowe ra pengalaman. Aku ya terus ngalah, Gong. Lah bareng anu kula ngeten, yo salate baleni neh ngono, Pak. Kula baleni, Pak. Lah niki wong jenenge bar padu niku maca Fatihah kalih nguso. Kula Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Iji anyel, Pak. Alhamdulillahirabbil alamin. Lah bareng kula walab dolin, bojo kula ngeten iki, ora arep amin. Lah kowe iki ra pengalaman. Lah pengalaman piye? Mula nek pengen ndelik kedit gen aman. Heeh. Rasa ndek bojo. Oh. Golek kanca. Iki. Kono dudoe. Wong bojone gawa wong malah golek bola. Dadi santai to kok dit nek ndi aman ra gogoi bojo. Larasipun slendro napa pelok, Pak? Slendro songo nggih. Slendro songo. Ya mbah aku ora mudeng slendro. Pak Bupati iki pirsane gur 29 Februari. 14. 14, Mas. 14 Februari. Sing 5 juta mau. Oh, 5 juta. Oh iya. Wah, wis marahi jarem tenan ya. Sak sirato ateng malah Iya. keblok. Saben bengi nyawang Jengglengke Mas Bagus sing. guna Sing tuwek sing. Sing tuwek sing. Jas to. Jas. Ki sing nom ki keri. Ndang, kowe melu jegleng apa ora? Amit nggih, Bu. Beh, aku wedi, Pak. Wedi aku. Kuwi mek gedhe awake, liyane cilik kuwi. Ora ngono wong. Atine maksudnya atine. Aku iki gedhe karo cilik ki kari mungsuhe kok. Lah
Musuhe gawa wong nang genan. Wong lanang kok apa duwe? Lho terus kowe nek pengen piye? Tuku. Yen memajang mung karo janur kuning. Kaya aku iki lho, kuning. Lho, aku iso jos lho. Engko namu kerep mbok genjenggleng kaya. Aku kan arang-arang. Cocokku karo kuwi ya. Golek liyane ora. Apa lho dik liyane. Ya sedang coba dicoba jeglek kono. Kuning. Oh, lumayan. Raketang sithik muni. Iki jajal iki, bojoku jajal. Ndang Mbak Bagesi. Kuning. Ora, iki dudu levelmu Mbak. Kesi dudu levelmu. Heeh. Kembang. Ya, Pak. Kembang wae weton gunung. Yes. Iya ngono. Kowe ora pengen. Ora Lho, mung dine karepe Pak Bupati lho. kurang muni neh. Muni-muni ora. Yuk. Halah. Dandakno awakmu gong. Ya liawe lungguh kene ya. Kowe sing rono no. Timbang aku dadak rene kok kunung. Oh iya. Andane. Jodohmu mbek Lia. Andane kok. Lah kan karo Reoni. Iya ta? Pacitan. Aja lawas ya. Pacitan sarwi Aku iso lho. Hoi. Kadoh wae iso adene. Wong nek jodoh ki ado cedhak iso. Iso. Hoi. Oh. Coba Mbak Kesi. Hoi. Yo ora iso. Ana kok, Truk. Pusate ning kono, sinyalku ning kono. Rodok serong ya. Tak serok. panas hutan. Parian Pak Dani. Parian, sampean parian sih. Ayo, Bu Kesi. Kesi. No. Ali-ali Ali-ali temumpang kasur pangkasur. nyoblos Pak Yuli uripe bisa makmur. Satu sewu Pak. Kok sithik men. Kurang oke wis tak siapke. Oh iya. Berarti lek siapne kabeh sinten parian. Ayo. Tuku roti Roti dicampur keju. dicampur keju. Milih Pak Yuli daerahe maju. Yes. Kowe rasa wis ulang tahun ngono wae. Aku sing ulang Ya wis, tahun. Ayo, Gong. Apa? Nang Bali. Kok adomu to Gong nyapu ning Bali? Ngopo yane nang Bali? Aja ado. Piknik no. Ora gablek cetok nang Bali. Nang Bali. Karo sapa, Gong? Ki golek Mas, mesti golek tentu kok. Ora ndek bojo ning Bali. Nang Bali. Numpak apa to? Ora sida. Kabeh do mah itu. Ya nang tutuke. Parian kok karo sapa? Ya sak kecekele. Nang Bali. Tuku es Apa?
milih Pak Yuli. Heeh. Semakin sukses. Amin. Kula mboten ulang tahun lho Pak, Pak. Mbak Kesi 100 kula 50 mboten apa-apa. Kae Mbak Lia sih, ayo Mbak Lia. Mbak Lia. Pak Ayo golekne Li. dhuwit we. Ayo Li. Siap, siap. Tenang, tenang. Sing apik lho Li. Lek apik 200, lek setengah-setengah 100, lek elek ya 50. Siap. Ali, ali. Lah, mau wis dienggo Mbak Kesi kok. Aku tuku dhewe kok. Oh iya. Ya. Apa Dedek? Timbang kowe ning Bali tuku es apa? Apa sih? Oh, neng kene kok tuku ali-ali. Mripate biru. Mbok kuning. Mripat kuning ngono. Mah. Ndak kaya kowe. Pak Yuli, calon presidenku. Amin. Yeay. Pripun Pak Yuli niki? Amin ngono wae. Amin. Aja dikira ora mungkin. Nggih saged. Saged. Wong bar DPR RI terus nang presiden ya gampang kok. Akeh. Gampang nek nggo guyon. Guyon kapan? Wong diwaknya terus nggih guyon. Nyang Bali. Wong gur tuku es tekan Bali. Ya gur parian kok. Mbak Tuti, Mbak Tuti, Mbak Tuti. Tuku jeli. Tuku jeli. Kok pliket. Yo dilapi to yo. Campur bubur. Lah terus mangane piye kowe? Disedot. Jeli ora bisa kok. Sedaya sing nyoblos Pak Yuli mesti rakyate subur makmur. Amin. Amin. Ya ora nyambung ngono to, Dok. Ya ora apa-apa tak sambungke dhewe to yo. Loh, karo bupati ora basa iki napa iki? Lah, mboten niku ta wau. Apa teh? Pak, ngapunten Pak, ngapunten nggih Pak. Ampun Bapak, ampun Pak Yuli. Kula ampun dihukum e. Ya lagi iki lho. Heeh. Presiden ayune kok ngene kok. Heeh. Jane ora ngerti apa lamur to, Cak. Jan tak kira Oh sing ngendi kok Pak Bupati kok. Lah fokus karo jenengan lho. Tak dong duka Rama. Tuti bar iki ra entuk tanggapan ning Karanganyar kowe. Ampun Pak, ampun di backlist Pak. Wah, jan tenan. Ya wis ora apa-apa. Lintang, ayo Tang. Ya Nduk, Lintang. Iki putra daerah nih, Metisi. Weh, niki Jumantono niki. Nggih. Putrane Pak Telonteng. Nah, Tuku tali. Tuku tali. Apa kok nggih gantung. Mboten. Larang regane. alegane. Nyoblos Pak Yuli. Hmm. Mugi lancar rezekine. Amin. Ayo Nah. Umi Hafifah. Ning Oleh. pinggir kali. Apa? Pinggir kali. Kancing. Dodok mendhi kowe arepe. Kancing kok kroyok yuyu lho. Ning pinggir kali. Mikir kali. Petuk meri. Oh, meri. Nyapa meri ning kali iki? Meri kok ning Meri kan anak bebek to, Pak? Heeh. Lah nggih. Oh iya. Oh, wangi. Ya apik. Pripun Timbang jenengan? timbang petuk pelem ya apik peri ya. Lambene Bagong ora. Ning pinggir kali. Mikir kali. Petuk meri. Meri. Pak Yuli. Calon DPR RI. Amin. Allahumma Amin. Sedaya Jamini dhewe piye? sedaya sampun parian Rama, pun pinten-pinten monggo. Lambene Kowe wis ulang tahun ora lho. lancang Tutuke sih piye? Panas udan. panas udan. Panas sudan maling-aling capek gunung Caping-caping gunung-gunung. Elok. Wayangan Sukorjo iki hebat tenan. nadyan wadon sarta Swara sulit panggang suarane. Etan kali mulon apa setia
Dino maneh banyu bening pun matur nuwun ora terusno iki didum ki koordinator sampeyan ya coba piye leh arep nata ki wewenang bendahara Pak, termasuk dagelan dan benjing. Bayaran kula sak menten lho Pak, pun lali. wis beres Ya, oke. beres ya Lah bayaran kula, Pak. iki lho melu iki Aduh, mati aku lagi. pun monggo Sembah nuwun, dilanjut ya nggih, matur nuwun. matur nuwun ya Nggih, nggih Pak. matur nuwun matur nuwun Berkah untuk Bapak. matur nuwun Dian. Bapak Ibu matur nuwun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan untuk Bapak Bupati Karanganyar nggih. Matur nuwun nggih, matur nuwun Pak. Nggih. Nggih. Ya Bu Kesi, bacutno. Langgang Caping Gunung. Ya. Dek jaman ben juara gerak kelingan Tulung Agung. Asaka Petrus Jogetyo.
Komi sabda jago Tentu tak silih tapi gunung ane ora bisa awak gunung desa tapi malam ini spesial. Kejaba dirawuhi Bapak Bupati lan jajaran kepala dinas. Nggih. Sing mirsani lho kaya tak kandhake ning ngarep lho. Ibu-ibu akeh banget sing kepareng lenggah mirsani kaya ngono kuwi lho. Ayo, nganti kaya ngono. Derek tirakatan dalu menika Pak Cahyo. Nggih, luar biasa nggih. Mongko wonten Laladan Sukorejo dipun gelar wayang selama kepemimpinan Bapak Lurah Maryanto Ibu Sri Mulyani nembe menika ngawontenaken wayangan. Ning nyatanipun antusias masyarakat sangat luar biasa. Tepuk tangan untuk Sukorejo. Dong jeruk. Oh, nggih. Mergo ki anu pengen golek hadiah kok, Mas. Hadiah apa? Lho hadiahne ranking 5 lho. Kuwi ora hadiah. Lha kuwi apa? Kuwi iki nggo pacaran mau sing dienggo ngusungi sinden-sinden ki lak ya. Ranking kuwi. Kuwi lho. Diusungi nganggo kuwi ndek mau ki. Ya rama itu. Dadi sinden iki kehormatan tersendiri, Gong. Dijemput nganggo ranking. Tapi ndek ben aku dijemput nganggo bandoso ki lho. Labihmu wapuk adi kubur apa? Nggih. Mila matur nuwun dumateng Pak Lurah Maryanto. Ugi Pak Bayan Aulia. Pak Aulia. Koirudin. Nggih. Lan Ketua Panitia Mbah Mulyono SPD. Mboten kata lumpen nggih Mbah Mulrejo. Menika ingkang menjadi jembatan komunikasi warga Sukorejo kalian Bapak Bupati satemah wayangan seutuhnya dibiayai oleh Bapak Juliat Mono ki mergo Pak Mul kuwi. Ki lurah paling diwedeni sak Mojogedang ya Pak Lurah Maryanto. Tung Jeruk. Lah ngapa? Jenderal kok lele. Jenderal ki karapane. Nggih. Ki mung karapane Mas Jenderal ngono. Karepe to? Heeh. Uga dipangkat jenderal. Lah mula kok jenderal nek nyambi lurah. Oh, jenderal petak po. Karapane Pak Jenderal. Lah ya kadese Pak Maryanto. Maryanto. Sekdese Mas Agung. Agung. Bedese Mas Sofyan. Kok bedes lambene? Kades ki lak kepala desa. Desa. Sekdes, Sekretaris desa. bedes ki lak bendahara desa. Ning yo ora bedes to. Apa gak entuk? Ya ora oleh kok terus. Lah apa? Bedes. Kaur keuangan. Heeh, bendara desa ngono. Wilujeng dalu Pak Bedes. Lan menika ugi dipun rawuhi wiwit sonten kalian Pak Camat Sutrisno. Nggih, Pak Lurah. Panjenenganmu menika non Pak Lurah sekecamatan Mojogedang Ugi nggih taksih kepareng lenggah. Awake dhewe sing bertanggung jawab Pak Lurah sekecamatan Mojogedang. Lah kuwi. Sing bayari awake dhewe Pak Lurah. Sing penanggung jawabe sapa mbuh ora ngerti. Pokoke urusane lurah-lurah sekecamatan Mojogedang. Iya. Lah, engko terus lah nek mulih salamane karo Pak Lurah sapa iki? Tenang wae. Aja nyuwun Pak Bupati lho, sana jatahe dhewe-dhewe. Malah menika Mas Petro Mas Bagong. Pak Camat menika nadyan nembe 1 tahun to lenggah teng mriki teng Mojogedang. Ning panjenenganipun ngripta lirik lagu baru untuk perahu layar. Wah, nggih. Karangan beliau sendiri. Mila kula nyuwun kanthi sanget dumateng Bapak Camat ing Mojogedang tanpa ngirangi rasa hormat nyuwun pangapunten monggo katuran minggah wonten ing pepanggungan. Monggo Pak Camat. Ku tak tang tak. Ayo, mangga Mas. Wonten ing panggung, awing lawing
neruske riyen nggih. Nggih. Wau lak ingkang napa niku panitiane paring dawuh dengan dalang Ki Cahyo Kuntadi enek sing MSI gitu, enek sing SNI, dadi pada ke helm kula malam. Sing leres niku Ki Cahyo Kuntadi MSN ngoten mawon. Yen sajake gelare angel Cahyo Kuntadi tok mawon ngoten napa-napa. Magister seni, Pak. Mila kalau matur wae mboten klentu to nggih. Jenengan ingkang paling leres, Pak. Nggih, nggih. Jos. Alhamdulillah Pak Bupati, Bapak, Ibu saya. SNI Standar Nasional Indonesia. Inilah dalangnya. Dalange. SNI. Nggih. Menika sak bawanipun napa? Mboten lajeng kemawon. Anu, Nggih. kula bawanani dandang kula kagem Pak Yuli. Wah, siap. Pelok Bagus. 6, pelok 6. Oh, dicucukne mau lak sampean ulang tahun diparingi to. Idole kuwi, heeh. Kali nun sewu Pak Camat nyaosi prisa. Nyun pangestu nggih to. Benjang dalu kula sak kanca meniki bablas teng Kecamatan Sine. Oh, Dalam ngaten. rangka ugi Dirgahayu RI 78 ingkang mandegani Pak Camat Sine terus didukung oleh semua lurah sekecamatan anggenipun membiayai wayang kulit. Oh ngaten. Benjing dalu. Pak Camat, Pak Lurah kabeh niku padha swadaya iuran nanggap wayang. Pertanyaannya, Nggih, mugi-mugi saged Amin. wonten wangsulanipun. Mojo gedang sok Terima kapan kasih. itu. Menika teranginipun Kecamatan Mojogedang wayangane nding napa? Lah nggih. Ngapunten Pak Cahyo benjing mboten saged derek. Lah ngapa, eh, Lho? barengan to? Lah ngapa? Ora dikon kok. Melu. Sampean bawani Mas Petro. Siap menika. Sinten niku kang luhuring budi priya bagus saking Kalibata. Pak Yuli kan saka Kalibata. Yuliat mono asmane terus cancut gumregut nindakake tugas kang suci ngemban amanat rakyat Karanganyar maju. Nanti kowe wis ra penak iki tak arep njaluk neh iki. Lah tak sawang nembang awake nganti kaya kotak amal e. Programe maju dan mantap. Nah, sik lali engko. Pembangunan infrastruktur saya becik jayalah Karang Anyar. Luar biasa. Nggih. Ning upami enten sing kula ralat pareng mboten? Napa Mas Cahyo? Baris keri dhewe. Nggih. Nggih. Saiki saurunge sing keri dhewe kata-katane pripun mau? Nano-neno. Pembangunan infrastruktur saya becik. Nah, sing keri dhewe ngeten, Pak Yuli nyuwun arta. Mumpun diparingi. Lah nggih. Enggak Pak Camat, Raden niki Pak Camat. Tidak niki, Pak. Nah, Nggih. sehat Pak Camat. Alhamdulillah pangestunipun. Assalamualaikum. Nggih. Pangapunten kula mboten bawa Pak, mengki ndak dikira daludi. Lah ya bapakmu golek duit ya nggih sapa to, Gong? Wong bojo ya ora duwe. Ono meneh. Monggo dipun aturaken prau layar lirik karya dari Pak Camat. Dados. Yo. Kanca tindak mojo gedang silaturahim bangun kekadangan sewu reca pojok gentungan terus mojo rata pereng mojo gedang
pojok terus munggur kadung jeruk terus dateng buntar pendem ngati rejo nikulah desane 13 cacahe desane ampun supe mas mundut lah oleh telur asine pisang lan rambake souvenire beras organike dene dereng marang ding wangsul malih yo tindak moco gedang malih saged ing munggur kepyok gedung jeruk kali potong buntar gentungan terus dateng pojok ugi mojo rata pereng pendem ngati rejo mojo gedang lan sewu rejo 13 desa kamput disambangi ayo bangun mojo gedang kang asri ugi malih mas kudu mandiri Asik. guyub lan rukun iku nomor 1 gotong royong dandani pakarti dene kang utami manambah mring ilahi. Tepuk tangan untuk Pak Camat luar biasa. Nggih. Nyuwun pangapunten Bapak Ibu, sak wontenipun. Wah jenengan bae nyeni ngoten lho. Mboten gampil lho Pak ngripta ngoten niku Pak. Pak Camat, tolong jenengan kentun ke nomor kula mengke kula publikasikan Siap. lagu karangan panjenengan. Saya itu lho Mas Beto. Nggih. Nggih. Jenengan ngarang nggih sae, nyuwanten nggih sae. Wayangane kapan? Dipun tenggo wekdalipun. Nggih. Mboten kedah kula sing penting wayangan Pak. Kula ugi menghimbau kepada warga masyarakat Sukorejo lan ugi Kedung Jeruk Pak Lurah supados gandeng menika lek antusias. Dados wayangan ngeten iki manfaatnya setunggal, syukuran gitu. Yang kedua sodakoan. Yang ketiga adalah ajang silaturahim men warga masyarakat semakin rukun menyatu menjadi satu. Dan selain itu juga menggerakkan perekonomian rakyat Mas Cahyo. Napa? Menggerakkan perekonomian rakyat. Kok yo ngubahke ekonomi rakyat Enggak apa to? Ning ngene ku wau le. Aja lali lho nggih, Bapak Ibu. Nggih. Nggih, matur nuwun. Nggih. Salah. Sembah nuwun. Sembah nuwun, Pak Camat. Nuwun lho Pak Camat. Nggih. Pak. Nuwun Pak. Pak Camat, salaman sik to Pak. Iki kaya Bagong pas jejer mau ki arepe. Luar biasa, wah elak tenan matur nuwun. Alhamdulillah. Menika malah anu napa niku perwakilan dari kepala desa Nggih, Lurah Kecamatan Mojo Gedang. Gedang monggo. Nggih, sinten? Sing makili sinten iki? Pak Pak Lurah Sri. Pereng, Pak Lurah Pak Sri. Kaliboto. Monggo. Lurah Nggih. Kaliboto. Kaliboto. Nggih. Monggo Pak. Dipun dampingi kalian Pak Lurah Kedung Jeruk. Kedung Jeruk. Duwe omah kok ya. Nggih. Pak Marianto. Iya, monggo.
Pak Mriki. Lurah Kedung Pak Lurah Kalibata niku Monggo, nggih Pak. bos karawitan kok Mas. Oh nggih to? Karawitan Naryo Laras. Aryo. Naryo Laras. Monggo Pak, Monggo, Pak Sri. Mriki dipun hormati mawi cublak-cublak suweng. Monggo, yo. Cuplak-cuplak suweng keting kelenter, mampu ketundung kuda, pak pole wale sapa guyu ndelikake sir pom delek kocok sir pom delek kocok. Cuplak-cuplak suweng keting kelenter, mampu ketundung kuda, pak pole wale sapa guyu ndelikake sir pom delek kocok sir pom delek kocok sir pom delek Sugeng dalu Pak Lurah pundi Pak? Pak Lurah Kalibata, Kalibata. Pak Sri Sunaryo. Wah nggih Pak Sri Sunaryo nggih. Nggih, wilujeng dalu. Dalu, Pak. Nggih. Pak Lurah Dung Jeruk, sugeng dalu Pak. Sugeng dalu Pak Dalang. Nggih, kula wau mbaten lho Pak. Pripun? Mriki jenenge lak Kedung Jeruk. Nggih. Tegese panggonane jeruk bareng disugune teng mriki kok jeruke cilik-cilik kak. Terkuwecut e ra. Ah nggih. Nggih. Nggih, Iki wilujeng. anu sik iki Pak Lurah iki bareng ning panggung wayang tek ketok isinan to. Padahal nek campur sari kendel lho ya. Ya kentokno aja kok ganggu. Heeh, ben karepe. Wong sing duwe kelurahan kok kuwi. Sing di wilayah ya. Mbok arep isin karepe nang nggon-nggone dhewe. Jagong. Nasib wong loro iki kari ning lurah-lurah. Apa nggih? Ya iya kok. Wah, Ora tanggung jawab Mas Cahyo kok. Kula mboten telepon le wau. Loh, Kula mboten telepon le. sing telepon kula ndek iki Kirangan, sinten? Ora to. Ayo pupung rong tutuk gara-gara mulih wae. Lah piye lurahe Dung Jeruk selak. Ayo. Selak. Kalibata selak. Sing telepon ya selak. Heeh. Ayo golek grup liya sik. Nggih. Monggo Mas Monggo Lurah. Pak Bati. Nggih, wilujeng dalu Bapak Bupati. Nggih. Terus para kepala dinas Pak Camat sedheripun. Nderek Bingah, nderek Mang Bagyo, manut warga masyarakat Sukorejo anggenipun mengeti HUT RI kang kaping 7/8. Insyaallah ndadosna berkah lan barokah sedayanipun. Amin. Ampun lali tanggal 14 Februari warsa 2021 nggih Pak Bu. Nggih. Sinten? Sinten? Disekseni Gusti Allah lho. Amin. Nggih. Nggih. Ya, DPR RI nggih. jenengan ngapusi di jengkit karo malaikat. Wah ampun dirasani lho malaikate lingak-linguk menan. Lah iya. Nika Bapak Bupati nika putra daerah saking Karanganyar khususipun Kecamatan Mojogedang. Nika monggo sami dipun sengkuyung kanthi saestu. Nggih. Nggih, Pak Bu. Nggih, wis. Guyub rukun. Nggih. Amin. Niki para kepala desa monggo sami minggah. Minggah sedaya. Disiapke Siap, ora kanggo perwakilan. mriki. Sing ajeng nyawer monggo katuran munggah Pak Soal Lurah. iki Pak urung Lurah. urunan. Monggo Pak Lurah Nek sedaya. DP ning tepus wis urunan. Pokoke undang-undang iki nek mboten Saiki nyawer monggo sami minggah. Monggo, Disiapke. monggo. Nggih. Nek pengin munggah surga. Kok gampang men munggah surga kok gur nyawer. Lah apa moh kowe? Lho iki klebu sedekah lho, Gong. Lah Mangsa. aku ya gelem rek ayo ngewangi kono ngewangi kene lho Pak. Gandeng ngono sing tak sawer sinden rok. Wah. Monggo Pak Giarto. Monggo Gebyok, Pak Gebyok, Pak Pak Ngadirejo, Pereng, Pak Gendungan, Pak Pak Pereng, Munggur, Monggo. munggur. Pak Mojorato, Pak Munggur. mungkin nek mboten munggah Pak Sewurjo. Nah, Bagus. Monggo minggah sedanipun.
Lah napa dadak Mbak anu Bu Sinden sing akan munggah. Nek mboten kersa nggih pun to, Pak. Nek mboten kersa mengki Bu Sinden kula ken mandhap nyalami jenengan. Nggih, Malas. Mbak Wito siap lho. Lho, aku lagi ngerti iki lho aku, Mbah. Wito disalami sinden siap. Nggih. Ayo. Monggo Pak Agus. Tembangin apa, Pak? Monggo sing mriku kiambak ngadeg. Umi, ayo mandat karo Pak Kaliboto. Ayo. Pak Kaliboto. Iki kaline boto. Nah, Kaliboto. Pak Lurah iki bos karawitan Sapa ngerti sampean bagus dijak. Iya no. Wilujeng dalu Pak Lurah. Nggih, wilujeng dalu. Kene sing tangga rong tau dijak. Melas mentogo. Lah kowe sewengi njaluk 2000 sing aku bayar ya apa? Larangan ki apa ya duwe. Ayo, bayar sakmono ki ora ndek bojo kok. Kene sapa? Lho ki tuku. Monggo Dewi. Nggih. Napa Ninggal napa, Pak? katresnan. Wah, Ninggal katresnan. Monggo. Menika lagu Ninggal Katresnan ugi dipun suwun sedulur-sedulur Sukorejo ingkang merantau wonten Malaysia, Pak. Sri menika katemben mirsani lumantar live streaming. Nggih. Nggih. Monggo langsung kemawon ya, Cok. Ninggal katresnan. Bukane, Engko sindene di medun. Nggih, Pak. Nggih. Nangis sajroning Dung Jeruk Bendi. Mas Yarto ken munggah. Monggo. Pak Lurah pundi melih monggo ingkang badhe minggah. Nggih peke kajeng Pak Pereng. rencang nika. Kula tak nggih pengin munggah swarga niku mawon. Papat. Nggih. Oh, matur suwun. Warga saiki murah, guru 400. Pak Lurah Dung Jeruk. Nun sewu nggih, nun sewu nderek matur. Niki lak sampun dipun bikak. Tegesipun tasakuran HUTRI 78 kanthi wayangan. Mangke tahun-tahun berikutnya mboten kedah kula dalangi. Monggo selirane masyarakat pripun kula suwun kanthi sanget kula titip wayang tetep dipun lestarikan wonten Dung Jeruk mriki. Nggih, insyaallah. Ajengipun ayomi kali Pak Bupati, ngoten nggih. Nggih, niku saestu. Mergo napa wayang lak sampun pikantuk penghargaan saking UNESCO. Nggih. Warisan budaya dunia. Bapak Presiden juga sudah menetapkan bahwa Hari Wayang Nasional 7 November. Nah, monggo dipun dukung sesarengan ngoten nggih, Pak. Matur suwun Pak Dalang. Nggih ngaturaken panuwun saking Bapak Bupati awit nggih warga mriki ajeng urunan pun mboten siyos, Pak. Dadi nggih ngaturaken panuwun. Nggih, nggih. Nggih, ampun lali niku wau trene iki. Nggih, matur suwun.
Ah iya. Nuwun. Nek ya bener kok Mas Bagong ya. Nggih. Saiki awake dhewe nyatane lho, sing khususe warga masyarakat Karanganyar, seniman Karanganyar iki direngkuh banget karo Pak Yuli nganti kaya mengkono kuwi. Napa meneh zaman pandemi ini kok? Don? Pandemi ini kok daerah yang lain belum memberikan izin Bapak wis ngeparengke tanggapan lho. Lah nggih mila saking menika kula riyen nate tanggapan teng Tasikmadu ngono telepon kalih Pak Yuli. Pripun Pak Tasik pandemi mangke dibubarne pripun? Pak Yuli langsung ngendika kok ora neng kene sing pani bubarne. Sing iso bubarne mung aku tok. Beres akhire. Semalam suntuk lancar. Lah Ya, nggih, ngoten alhamdulillah. niku. Iki sedaya pinaringan slamet, sehat. Amin, ya rabbal alamin. Pak Yuli tetep sehat, kuat, Amin, amanah, amin. sabar anggenipun momong sedaya para warga masyarakat. Amin. Nggih. Amin. Menika wonten nawala Mas Petro. Nggih. Ude Wahyu Jati, kami sekeluarga besar mengucapkan selamat dan sukses peresmian pendopo Margo Manunggal. Semoga bermanfaat buat warga Desa Kedung Jeruk, Sukorejo. Terima kasih Bapak Lurah, Bapak Bupati, Bapak Camat, kepercayaan memberikan amanah pembangunan pendopo kepada kami. Nah, nambah Pak Dalang nyuwun Sri Huning dari UD Wahyu Jati melayani joglo, gazebo, kayu jati, glondong dan pecahan. Alamat Ndomas Munggur, Mojogedang, Karanganyar. Nah niku nggih. Wonten melih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saking kula Pak Hadi Sukimin. Wah, iki imin iki ora. Nyuwun gending pepeling dipun bawani dandang kula. Kula kirimaken dumateng adik kula Sumardi Laladan Dulang Sragen matur nuwun. Ah nggih menika. Dipun aturaken Sri Huning langkung rumiyin nggih. Nggih. Coba nduk lintang mani nduk Sri Huning nduk. Iya, Nak. Mbak Tuti. Oh iya, Ya, Mbak Tuti ya coba kaya apa Mbak Tuti. Ah iya. Mbak Tuti kok Sri Huning. Mbak Lia ora dadi Sruning mah. Nggih. Nek Lia sing ngaturke Sri Bombok. Kowe serigala ora ya. Kalian pengumuman kagem pecinta wayang kulit nggih. Bilih benjang tanggal 25 Agustus dalam rangka ulang tahun Rumah Sakit Ortopedi Suharso Pabelan Kartosuro Sukoharjo badhe wayangan. Mapan wonten halaman rumah sakit mriku. Monggo berbondong-bondong terbuka untuk umum. Nggih. Siap. Nah niki Pak Lurah diaturi munggah, Pak Lurah sing munggah mau. Sri Uning. Monggo Pak, sinten Lah Pak? nggih to. Sing kersa bawa monggo Pak, tindak mriki. Mbah Gentungan, Mas Pereng, Mas dijemput, Mas Mas dijemput Pojok. dulu. Mas Pojok, Mas Ewerjo. Ayo Pak Lurah mriki jan isinan Bagus. ya. Wah. Pun manut mawon Mas. Nggih Sri Uning mawon. Oh, Sing sing- bawani Mas Bagong kali Mas Petro. Oh, sing Ono no. dawuh. Ayo, Mbak, ya apa? Mas Petro sih. Putri kang sulistyeng warni Sri Uning Mustika Tuban putra Kanjeng Suralawe Putra Kanjeng. Ampun ngeten lho, Mbak. Menika arep kados menawa menika Petruk saking LLI lho menika. Iki kok LLI sampean buline LLI. Lah iya. Mas Bagong ya, Mas. Tuk prang kumbo jana iki bapak-bapak kepala dinas ya isih keparang lenggah lho kok. Nggih, jangkep. Kula iki sing tak apali Pak Martadi. Lah apa? Gani tindak LPK, nah aku lah ngajar ning LPK. Iya. Nggih, berkat bimbingannya Pak Martadi LPK nggon aku ya adalah ya maju untuk bantuan terus. Lah maju iku ora geser ning dalan. Maksud iki maju program-programe. Lan uga Pak Dwi riyen dadi apa pernah nglenggahi camat ning Bak Kramat nggih Pak. Tahu tak tangisi lho Gong Pak Dwi iki. Lah ngopo kaya Lah arep Mas wae? apa kae arep alah pentas ning Tawang Mangu ketekan dana aku nangis nang Pak Dwi langsung paringi 5 juta. Oh alah.
Jaman gebek lawu mbiyen. Cobi sak niki ndang ditangisi ndak. Rawani nek iki nangis. Wong gur njaluk kok dipamer-pamerke. Ora kok pamer ngetokke anu perjuangane bapak mbiyen sing merjuangke aku sak kanca-kancaku Lho kok. kan jenengan dhewe iki kan ora. Wes ngalih anu. Ndak, yo. Pindah kene. Bebelo. Benjing iki kok ngebelo ngono. Lho kan ning ado ya iki kan cedhak. Oh iya. Iki kan cedhak putrane. Wis kok bepok lho iki. Masane Sing ngangget iki Mbah Haji Sukron Suwondo. Ah, aja nggih main-main. Mbah Sukron Suwondo senes Mbah Suklon. Nggih. Guyon, Bos. Makasih lho Mas, makasih. Oh nggih kesupen Pak Yoyo. Napa? Tadi anu ndek wau Bu Lurah niku ngersake badhe nyekar. Bu Lurah ingkang cantik Badhe tesih tembang. lenggah. Mau naik ke panggung. Oh, nyekar. Nggih, ndek wau Habis sama ini pesen. Bu Lurah luar Kedung biasa. Jeruk. Nggih. Oh, mengke mawon Monggo, Bu. cedhak ya. Nggih, ndek wau purun kok nyuwun lagu kok. Lah Nggih. jenengan mengke anu coba. Iki dirampungi sik. Lagune anu kok apik kok. Iki dirampungi sik. Bojomu sesuk tak cilie. Ya lagu apa kuwi? Lagu anyar Mas. Oh iya toh. Nggih. Ngebelo. Bebelo. Ah, jare mau kon ngebel. Hati-hati lho, iki nderekke Mas Cahya Kuntadi, pengrawite nom-nom semene ku apik. Sing tuwek gur siji. Sapa? Sing nyaron. Wah, Pandu to kuwi. Kuwi putra daerah, putrane Kuwi Mbah putrane Yatmo. almarhum Mbah Yatmo kok Mas. Mas Joko. Kuwi ya dalang hebat. Ah, lah ngono kok arep nesu lho. Aku warismu lho. Tanono tak cegat kowe. Ngebelo. Bebelo. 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 Wis no. Ya. Wiratmo iya. Larase nggo dhewe. Ora lali. Tan wurung Sri Huning gundul. Gugur. Sadurunge gugur iki gundul sik. Wong lara kok wonge kok. Des. Iki Mbah Sukron iki mirsani lho. Tutukno. Aja macam-macam karo Mbah Sukron. Diku sumane bangsa Nggih. Ayo gek joget kok gek neng. Kok gen anu Pandu gen ngendang gendi. Gek neng hik. Gudi. Ya, ya Ndu Pandu ngendang gecul. Nah. Kowe ndung, iki putra daerah iki ngendang apik, nabuh apik, mayang ya apik. Ayo. Sing siji sing rapik. Apa? Kelakuane. Ya Nek Pandu ki apik. Apik Pandu ki. Mase kuwi sing. Iki lah kula iki ngomongke Pandu kok teko Mase. Ketoke wedi to Gong karo Mas. Mboten wedi nek ora usah diomongke wis do ngerti kabeh kok. Tahu ana masalah to? Ora. Kalau wedi to? Ora sing dipek bojo Bagong iki cilak yange Joko. Sri Huning. Wis ayo, Ndu. Jangan selak ngrungokke radio rusak nang tablet. Iya. Awakmu sing nganteng ya Ndru aja niru Masmu. Ayo. Sing apik sing lurus-lurus wae. Nek Jempong sing semangat, Pong, Jompong kok. Joko sapa? Jompong. Ya Jompo. Kok hik ngarep pom bensin sampean ngulon sithik sedeng buka ya. Ya, oh enak kuwi. Kowe tau petuk rene to, Gong? Tahu wong lenggatan kok. Oh, bakule kuwereng. Ya Mbak Tuti. Mangga Sri Huning, Mbak. Sri Huning mos ikatuban Derekaken Bapak. Manuwun, Pak, nggih ndherekaken nggih.
Pancen ya putrane Mbah Yatmo. Kendangane jos. Wendang iso bening kaya ngono. Tangane kaya tangane almarhum. Heeh. Plak teko. Tangane sapa? Almarhum. Ayo. Kaya karo ngomong ngono ae. Almarhum. Ngomong. Tangane Almarhum sinten ta Mas? kaya ngomong. Mbah Yatmo. Oh, Mbah Yatmo. Tangane kaya tangane Mbah Yatmo dhisik, ngono wae rasa nggo amrahu. Ayo. Mendiang nek lho, mendiang. Mendiang iki apa? Heeh. Geni wae mendiang. Lah Mbah Yatmo daleme pundi? Anu kidung iku. Desane pundi? Kirangan lali. Sukorejo. Lah nggih niku lali. Desane pundi desane? Rejo. Desane Sukorejo. niku dusune. Dusune Desane Kedung Bruk. Kedung Jeruk. ya. Ampun to Mas mesake. Aku seneng kok. Lah piye lho pancen ya ki dagelan terhebat sak studio Manangara ya iki. Studio. Puno kawan channel. Channel Jawa iki September iki calone syutingan ae lho Mas. Nggih, Nggih, alhamdulillah. aku jane pengen bagong nih sing ganteni aku ora sida. Oh monggo to kula tak pengen tak benek-benekke lawang. Ora ya. Ya Dik. Ora hebat. Timbang kerawitan nggonamu ora payu. Ora payu wong kae salah jeneng kok. Lho, salah jeneng piye to? Mbok jeneng iki sapa to? Ora karawitan nggonku iki campur sari. Campur sari ya. Lah mulane njaluk laris campur sari iki kayak ana new. Kayak new Sagita, new Palapal saiki laris. Tak kok new malah ra nek wong nanggapno. Lah, mbok new apa? New Sony. Wong biyen jenenge Sony. Lah anak kula jenenge Sony Mas, gawe campur sari tak New Sony. New Sony nada Dek Ben. Saiki New Sony ora payu blas. Lah gambare apa? Ya gambar orjen karo bundernik. Iya.
Ora, dek ben bojomu jaman ijen. Katresnane kirap. Dek jaman kan jadi bojoke lho. Jare bojomu tau melu lomba pas 17-an ke lomba apa? Panjat pinang. Kok wong wedok melu panjat pinang. Oh iya no, bojone Bagong kok. Itu hadiah apa? Ora pengen hadiah ngrameke 17-an. Lah apa? Sing penting iso kosot. Lah iya. Apa Panjat pinang kan sing penting iso kosot lho, Dik. Dek ya lah iya. kosot. Saiki malah bojone iki kosote karo wong lanang liya. Terus ampun ngeten to, Mas. Mergo saperangan menika kancane enten mriki. Apa ya? Nek rembug ndak tersinggung. Sapa? Sing gawa niku kancane enten mriki sebagian ngoten lho. Kancane sing gawa niku lho. Oh, iya toh? Eneng lho. Saya sik ndi? Angger ora udok ngece ngene ya wonge. Mas Raja Mala to. Oh, kok mbok celaske iki lho. Layak kowe wedi banget to ya. Ki ngeti Raja Mala ra wani. Rawane iki ngopo padha wonge nek. Ya parani coba nek wani. Nah. Lho. Lho mbok ning sarean ngene wae. Ayo. Katresnane wirat moyo.